Ojo goreh atimu. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 1 Mei taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes 14 ayat 1 tekan ayat 6. Ngerti menawa arep ditinggal ibune menyang Hong Kong saperlu dadi TKW. Email ora jenjem atine. Praene suntrut, sedilo-sedilo dhewe unjal ambegan landung. Karo mimblik-mimblik email marani ibune. Bu, nek mbok tinggal ning Hong Kong, aku njur piye? Karo ngusap-usap rambut anake Mbak Narti Kondo. Tenang wae Mel, isi ana bapakmu sing bakal ngurus lan ngerampungi kabutuhanmu. Karo meneh, aku ora lunga sak teruse to. So nek wis cukup anggonku golek dhuwit lan kaya tak bali. Kahanan saemper karo prastawa cecala uga dumadi ing waosan dina iki. Marang para pendherek dalem, Gusti Yesus paring paneguh. Aja kuwur atimu ngandela marang Allah, ngandela uga marang aku. Prakara iki kapratelake Gusti Yesus kanggo ngawikani goreng ati para murid marga bakal pisah karo panjenengane. Gusti Yesus paham bakal kaya ngapa kahanan para murid rikala merangguli guru lan Gustine mau katangkep dening para pangarep wong-wong Yahudi. Banjur kakani ngoyo kanthi ngresresi lan ngenes. Gusti Yesus paham kaya ngapa kahanan para murid kang kapeksa kudu pisah karo Sri Yesus guru lan Gustine kang sasuwene iki dadi agul-agul lan pangayomaning urip. Gusti Yesus pirsa, para murid bakal kelangan pangarep-arep lan pepes imane. Mula Gusti Yesus ngelingake para murid supaya ngandel marang Allah lan ngendelake Allah. Kang tansah ngreksa lan ngayomi para murid. Marga percaya marang Allah kang ora katon mono ora gampang. Gusti Yesus uga ngelingake para murid supaya asrah pangandel marang panjenengane. Gusti Yesus tindak ora muspra, kepara menawa panjenengane ora tindak, para murid ora bakal antuk kabegjan langgeng. Aku lunga saperlu nyawisake papan kanggo kowe. Ben menapa wis rampung, aku bakal bali meneh nemoni kowe. Gusti Yesus kersa ngendika menawa cara pisah lan lunga dalem Gusti kang ngresresi marga kudu liwat sangsara saib lan pati, iku pranyata mujudake cara kanggo bisa nyawisake papan prayoga kanggo para murid. Luwih saka iku, Gusti Yesus nandhesake menawa rikala cecawise mau wis rampung, Gusti Yesus mesti bakal bali nemoni para pendherek dalem, mapak wong-wong mau sarta ngajak para murid ngenggoni papan kamulyan langgeng. Para tresna pelem kinasih, ngandela marang aku, ngandela uga marang Allah. Pangandika dalem Gusti marang para murid kang wiwit goreh atine. Sawijining pratelan peneguh kang ngemu kekuatan gedhe minangka sangu kapitayan ora amung kanggo ngadepi gurune kang kasendal mayang Gusti. Kanca cara ora lumrah nanging uga minangka sangu para murid jroning ngadepi maneka prakara pangreridu ayan martakake kabar kabungan. Satu paneguh iki isih lumaku ketuk jaman iki kanggo kita kang uga kadang kala goreh lan kuwur mring maneka perkara ayatan iman mring Sang Kristus. Mangan tetel nganggo layah, lemek kedus ing pelantaran, asrah pangandel marang Allah sarta Sri Yesus sumbering kapitayan. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Allah Trinity Suci, Allah Satunggal apribadi tiga. Kepareng kawula asrah kapitayan mring paduka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin